Kepanggih sedulur-sedulur sedaya. Nggih, Wilujeng dalu Cak Percil. Bentekipun namung menapa kelenggan dalu punika panjenenganipun Bapak Mardiman sarimbit Ibu Juminah netepi darmaning sepuh mala kramakaken ingkang putra. Cak Percil Dipun dongaaken mugi-mugi dados keluarga ingkang sakinah mawaddah lan warahmah. Sugeng dalu Cak Percil. Enggalo pikantuk momongan ingkang putra. Muni ae lho bocah iki diomongi kok kancane muni. Lah iki arep nyapa to? Lah kono dalange Wilujeng dalu Cak Percil Wilujeng dalu Cak Percil. Lah randang mbok jawab pokoke. Kurang cepetmu, Cil. Modelmu kurang cepet. Berarti lah sak carane cepet piye to Pak Marsudi? Ayo kudune ku mau nek gentenan karo Cak Yuda gentenan. Gentenan piye? Coba nah yo, coba yo. Nggih wilujeng dalu lho becange. Wilujeng dalu. Alhamdulillah dalu punika saged sowan wonten Jambon. Wonten dalemipun Pak Mardiman Ibu Juminah. Anggenipun netepi darmaning sepuh inggih punika. Ngomong ae lho bocah iki diomong ngeyel bocah iki. Lah iki randang ngomong tak kei kesempatan. Bocah iki ra makane. Bu jare Bu Indung. Bu Juminah lho bindunge apa ki wadanan. Iki apa? Acarane apa to, Bos? Pernikahan. Lah nyapo rabi barang iki lho. Lho. Pernikahan kok rabi barang iki piye? Wong rabi kok ora entuk lho rabi mergo pahargyan sing kaya ngene iki, mergo tasakuran, mergo ya kuwi njemukake Kang Putra Cak Percil. Nggih. Ora usah ngebek-ngebekin donya ngene iki. Lah wong rabi kok iso ngebek-ngebeki donya lho. Wong rabi wong nikah ki kewajibane wong. Alah. Wong nikah ki ben bedakne antarane menungso karo kewan. Lah kok iso? Nek kewan iki gak sah rabi gak apa-apa, tapi nek menungso kudu rabi. Contone awit kuwi netepi sunahe Kanjeng Nabi dawuhe anikah sunati faman rohiba an sunati falai samini. Pucet kowe. Ora roh kowe ali batake ra mudeng kowe. ngomong apa Pak sampean Pak? Nikah kuwi sunahe Kanjeng Nabi, sok sapa sing ora gelem nindakake sunahe Kanjeng Nabi sok emben ora bakal didaku pinangka umate. Walah. Mulane ben iso bedakne antarane menungso karo kewan. Nek menungso ki nikah. Nak menungso Nikah. lah kewan. Kewan ki kawin. Contohnya lah menungso Nikah NIKAH naib izinkan keluarga akan harmonis. Wih menungso ya. Menungso nek kawin ki KAWIN apa? Kerep awor wegah izin naib. Jadi lho. Wah enak sing kawin rumangsaku malah timbane nikah. Alah. Lho rane ngono lho Bos malah penak kuwi lho tapi nuwun sewu lho Pak Dok. Ngene iki jenenge malah direpoti malah masalah ngene iki lho. Lah kok iso repot iki lho jenenge wong nikah ya ngene iki disengkuyung para tamu semene akeh iki. Tak tekoki saya. Dongane wong 40 ki padha karo dongane wali siji. Nek sing rawuh sakmene kae wali pira sing wis ndongakno karo Pak Mardiman. Heeh. Ya aku ora roh kaya ngono-ngono kuwi ya. Lah ora paham kok. Saiki bojomu ya apamu ya Jal? Ya bojoku. Dulur apa ora? Ora. Adik? Ora. Kakang? Ora. Terus Mbak Yu? Ora. Wi terus ponakan? Ya ora. Bendina kok ngekeki dhuwit dige mbadhok ki terus piye jajal? Dulur ora sapa-sapa ora terus bendina njaluk dhuwit mbok kei. Goblok to kowe berarti Mas Wan. Ora lho nyapa lho Pak Mardiman nanggap wong gendeng barang nyapa jadi. Lah iya aku kita kok. Lah kuwi kewajibane wong lanang menehi kaya ning gone sing wedoke kewajiban suami, tanggung jawabmu wong lanang menehi nafkah karo bojomu, goblok. Lah nyapa apa enek ning gon kae sing ijab kae ora enek ngono-ane rumah saku ae. Lah piye? Ya wis langsung ae saya nikahkan siap aku yo ngono. Oke, Bro. Oh ngono iki jenenge wong ra bener ngono kuwi jenenge. Lah cara nuwun sewu lah Pak Marsudi. Nggih. Jenenge lah semerap mantenan niku napa? Ayo manten iki pernikahan. Aduh, paut iso. Lah ya bener ta sing diomongne nek jenenge manten ki pernikahan. Pertemuan antara pria dan wanita yang menjadi ikatan satu hubungan suami istri. Lanang karo wadon iki dijodokke iku jenenge pernikahan. Pernikahan. Lah terus nyapo kok nikah barang lho nyapo ngono lho tak dongane. Lah nek nikah ya ben mbangun keluarga bentang entuk momongan kanggo keturunan. Piye angel omongan karo goblok-goblok ya aku susu. Lho lah kok iso lho lah ngomong lho kowe karepmu piye njajal ndang? Sing karepmu piye? Wong rabi piye njajal ndang? Sik to, wong rabi iki sebabe apa ning donya enek rabi ngono lho. Lah ya kan golek keturunan to. Oh, ndang meteng maksudmu.
Ya ngono ya bener ya ndang meteng tapi dadi keluarga sing sakinah mawaddah warahmah. Terus saiki sing tak tekoki neh. Apa? Sampean ki wis suwi to? Wis Ajar diagel wis pirang-pirangane taun. ya Kuwi ya ngono dialang ya suwi. Suwe kacek cilik tak acil. tekoki Apa, saiki. Kang? Manten karo dina iki dhisik endi? Lah dhisik dina iki tegese apa? dhisik dina. Lah tegese apa? Soale manten arek dadi manten kan mesti digolekno dina sik. Dinane sing apik apa ya? Anu wetonmu apa? Pamane wetonku Selasa Wage. Wetone bojomu apa Jemah Pon. Golekno dina sing apik pasarane digandeng. Dinane sing apik iki, ringkele tiba iki. Berarti dina sik. Alah cara dibijino 15 Pak Musikan. Jenengan dina napa manten Ayo, sik? le dina. Dina tegese apa? Dina ki tegese ya. Padha karo iki Lah wae. iya. Kakan ngombe esterse lho awakmu ngono kuwi. Ya bener ta digolekno dina umpama awakmu tirane Jemah Pon terus bojomu September. Kuwi kan ya Apa enek tirana September iki lho kaya rumangsaku bojomu lho. ki lho apa aku ora roh. Paing. Paing Jemah Paing. Adate wong Jawa iki dijodokke, Cil. Mboten. Pamane dina Wage jodokke karo Paing. Lho. Dinane runtut. Kuwi Pendhita Ratu ben dadi apik selawase ngono lho, Cil. Oh alah lah aku ora ngerti ya. Wage karo Paing iki geying. Iyeng lho Bos kuwi Bos ngawur sampean iki. Nuwun sewu lak nggon aku dhisik manten Lah kok kowe ngomong dhisik manten iki lho alasanmu apa? Eneke manten mari ngono terus eneke dina. Kuwi lak salah taun 1300. Alah bocah. Wong ngawur kok dadak nganggo taun barang. Lho tenan kuwi lho nuwun sewu lho lak Kok manten. iso kowe ngarani manten sik timbang dina alasanmu apa? Manten ki pertama mesti seneng padha seneng. Seneng padha seneng ning tengahe tanen. Dumadine dina Senin. Seneng padha seneng ning tengahe tanen dadine dina Senin. Kok ya bener ta ya. Ora ya ngawur sih. Nek bar Senin Bar terus Senin terus manten lanang karo manten wedok golek selo-selone ning tengahe Kelasa. dadine dina Selo Senin diasmu Selasa ya Senin. menengo ta menengo kok Kuwi lho iso. mare. Selasa. Ngono yo ngiwangi ndagel lho kok iso. Rambuté lho, Dik. Ya rambute ya padha karo rambutmu lho deloken to lho iki. Kok iso. Wong tunggale lho. Lah ya. Kowe iki nyapo milok barang iki lho kok masaku wong. Lah tara yo nunggoni mase kok jare kan adikmu to kuwi. Dekmu dingkulmu iki. Golek Sela-selane ning tengahe Kelasa dumadine dina Selasa. Nek wis bar Selasa Rebutan pengen ndang bubuk. dadine dina Rebu. Rebutan bubuk. Iya lho, dadine dina Rebo. Istirahat ngene kok. Nek wis bar Rebo Sing wedok kemulan, sing lanang mengkis-mengkis. lah iki bocah iki ora genah iki aku gelo aku ora seneng tenan aku. Sedih aku karepe nek pas omong ngene iki aku harga diriku jatuh tenan gara-gara kowe omong iki. Sing wedok dikemuli, sing lanang mengkis. Lah iki lho nah. Mbok bulan baleni nah, mbok bulan baleni nah lho maksudmu piye? Sing wedok kemulan, sing Sing bawa terus ha ha ha. wis tak idoni lho wis. Ana wong kancane nyambut gawe. Kok iso arep mbok idoni rumangsane raine kaya pengidon ngopo kowe? Lah entar kok sikat keset lho kowe. Mangsaku sing wedok iki dikemulan, sing lanang mengkis-mengkis. Maksude apa Tegese kuwi? kemulan iki wong wedok iki iso ngemuli atine sing lanang ben ra gampang nesu, sing lanang mengkis-mengkis kuwi nyambut gawe Pak Do. Ah tenane. Ya bohongi ya. Masa ati Sopan. dikemuli. Tenan. Ala ora paling Lah nyapu lho mikir ngonoan barang wis ta, pikir aku ya. kemulan karo mengkis-mengkis. Dumadine dina Kemis. Lah wis dina Kemis Pak Do. Akhirnya Terus mari ngono sing wedok tangane jempalian, sing lanang mlumah. Dadi lah iki. Tak kaplok tenan aku, tak kampleng tenan lho engko. sing lanang jempalian, sing wedok mlumah. Lah iki lho mbok baleni nah bolak-balik. Oh, ini mesti kuwi. Ngomongane kok mesti Sing- parakmi lho kok mesti merun akeh cah cilik-cilik lho rumangsamu. Sing lanang jempalian, sing Waduh, wedok. Betul. Hei, rewemet kene kapok. betul. Aja. Doni wong guyu. Lah nyapa to yo ben lho kok ngono iki yo. Sing lanang ki jempalian ki lho, jempalian. Maksude piye? Jempalian ki yo nyambut gawe ki rena wengi. Ora ngerti awan, ora ngerti bengi sing Oh, lanang. sing lanang picet. Aduh. Wah, angel iki omong. Iya, Maksude maksudnya. nyambut gawe niki adus keringet ki lho Pak Do. Ora yo kecut.
teko ringkel lho nyambut gawe. Oh, ngene, ngene. Ayo aku nyambut ke. Ngantek ngene. Bekerja keras. Lah nyapa lo tekan keras nang Ponorogo apa gak enek? Anu maksudnya teko ringkel Pak Do. Lah yo ngene to ngene, kerja ngene. Maksudnya sirah nggo sikil nggo sirah. Oh, akurbat, jengkir. Jangkrik tenan ngomong manangel karo iki wis. Wis pokoke ngono kuwi lah. Banting tulang. Lah, lho iki lho banting tulang lho. Ora yo linu kabeh tulang. Angel momon karo capek kok ya angel sisi. Nyambut gawe mempeng ngene lho, Do. Nah, aku lho. Walah lah. Mempeng. Sing lanang nyambut gawe mempeng, lah sing wedok iki mlumah njaluk kayane Mas di duwike. Oh, alah sing wedok sing nampani kayane dadi daringan. Dadine dina Jemaah. Nek bar jemaah terus diusap terus metu. Iki lho. Mesti nah to aku gelo aku. Diusap Pak Do, ngen terus mau metu. Apane? Diusap pikirane metu nalare. Apa enek pikiran iso metu lho terus polone mencolok ngono. Maksudnya iki pikirane lho goblok. Ora melok merono terus kudune anu mandiri itu harus diusap terus metu dadine dina Sabtu ngono. Nek wis bar Sabtu akhire terus Minggu. Lah, Minggu apa? Apa? Minggu Lah salah sesuk Pak Do. Sesuk Minggu lah salah. Lah ya artine lho apa Minggu? Ya tanggal abang biasa lah sesuk. Sesuke Minggu sesuk. Padha karo jemah manglo nek jembalian karo rumah nek Sabtu diusap karo metu nek Minggu ki lho apa? Sesuk Minggu. Kok ya ngejel to bocah iki. Artine lho apa? Ya prei. Lho kok artine apa koclok kok piye kok? Kaya Sabtu mau lho jangkrik kowe. Lah nyapa to Sabtu diusap karo metu. Jemah, jempalian karo mlumah. Lah Minggu. Lah ya sesuk. Artine ki lho apa? Tanggal abang koclok. Tanggal 10 sesuk lho. Cah goblok iki. Kaya Sabtu lho, kaya Sabtu. Apa gelem deh? Mau Sabtu ireng kok. Goblok menangel jam angel ya ampun bocah. Lah Sabtu ireng minggu abang ya. Ya ora gelem. Karepe lho kaya Senin, kaya Selasa diartekne ngono lho Minggu apa? Gak gelem Pak Do, minggu ki wis prei. Minggu iki marang tuamu ka lho. Nyapa? Nek mingkem ganggu wong merongos. Lah luar saku ngono kuwi wae. Iki Omonganmu. didongakne Pak Do, manten loro-lorone Mas Titi karo Mbak Wali Pak Do. Mbak Titi. Mbak Titi karo Mas Aditya. Dwi Saputra didongakne dadi keluarga sing sakinah mawaddah warahmah. Nggih. Dadi apa kuwi? Enake apa-apa iki masalahe mantan kita tetep kuri Pak Do. Tenan bocah iki kok. Ya, Kowe ngomong ngerti jajal kowe ngomong. lho wong nuwun sewu lho, mantene kok dadak adoh tekan dina lho. Lha nyapa? Wong jajanan sing cemepak kuwi lho kena nggo nuturi manten. Ning ndi? Lah jajanan sing nang meja, sing nang kerdus iki kan kena to nggo nuturi manten. Apa bisa? Ya iso to nang kono enek apa ae. Enek roti, enek jenang, enek wajik, enek kacang. Kacang enek Pak Do. Terus enek kue buntirno jenenge kue bolmu. Bolu. Apa? Bolmu. Bolu itu kalau Jakarta nek Ponorogomu, kue bolmu lho. Bolu Pak Do, aja ngono lah. Iki kan kena nggo nuturi manten. Apa Pak Do? Roti. Roti apa Pak Do? Karo maratuwa kudu sing gemati. Maksudnya gematine iku. Jadi lah ngomong itu kudu genah Pak Do. Ae dhewe kan bolot Pak Do, ya ora? Aja mengisar, Dik. Lah iya. Aja mengisar. Nyapa to Pak Do? Nyenggol bapake Jonet goblok. Aku iki ngukurne awakmu. Ora nyapa-nyapa mbok ukur. Karo maratuwa sing gemati. Sing gemati. Artine apa? Gelem anake ya kudu gelem wong tuane. Aja mban cindhe mban siladan. Roti karo maratuwa sing gemati. Jenang Pak Do. Jenang manten wedok kudu ngajeni karo sing lanang. Oh, teko. Arep dikaya ngapa masya to kayane akeh sing wedok tapi di dalam rumah tangga laki-laki adalah pemimpin rumah tangga, presiden keluarga. Ngono ya, Pak. Kudu iso ngajeni karo sing lanang. Kuwi apa Pak? Jenang. Jenang. Terus apa Pak? Wajik. Wajik Pak. Dadi wong lanang kudu wani jijik. Wani jijik. Dino ndemeki telek paling.
Ya ora ngono. Wong omah-omah kan mesti duwe putra, duwe momongan. Wong lanang ya kudu gelem nyalini popoke, ya kudu gelem umbah-umbah, saling berbagi antara suami dan istri harus chemistry sambung menyambung menjadi satu. Wajib. Terus apane Pak Dong? Kacang. Kacang Pak Dong. Tapi biasanya wong wedok nek omah-omah mesti kacang. Kok iso, Pak? Nonggo karo petan lho kakean Cangkem. Pak Do iki ngawur iki. Kakean cangkruan. Kakean cangkruan. Nah. Ora entuk ngono kuwi. Saiki wis omah-omah. Gunane apa, paedahe apa ngomong ora bener. Timbang kowe ngomong lamis luwih becik kowe bekti karo wong lanangmu, karo bojomu. Terus kowe bolu, Pak. Bolu tegese menungso aja nganti mlebu bolongan telu. Bolongane sapa? Bolongane bojomu, bolongane Ya cok tenan kemalane. ya ora tegese mlebu bolongan telu ki tegese dadi menungso aja nganti mlebu bolongan telu. Sing siji bolongane rumah sakit utawa lawange rumah sakit ateges wong kudu sehat. Oh sehat. Sehat. Sing nomor loro ora entuk mlebu bolongan utawa lawange penjara. Wong kudu taat hukum, aja melanggar hukum. Sing nomor telu aja mlebu bolongane maksiat. Ora entuk mlebu ning bolongane maksiat kaya to ning Dong Banteng barang Tutup saiki Pak Do. Ya tutup terus pindah ning nggonmu ya rencanane. Iya ning nggonku sik loro tapi towek-towek tak pateni iki wisan. Wapuk lambemu. Ora entuk ngono kuwi mlebu bolongan maksiat, mlebu bolongan rumah sakit lan bolongan penjara. Ateges wong kudu sing mandiri. Mandiri. Tetek tatak lan tangguh ngadepi apa wae. Iya Pak Do. Lek ngerti ngono kan mantene mesti mikir-mikir. Ya jelas to. Ya genah-genahe kabeh iki. Kuwi no, Pak. Lah awake dhewe ndakel ora mung ndakel tapi menehi pitutur sing apik dienggo sing elek diguwak. Yo kuwi lho. Sapa ngerti engko mantene terus ngrungokne awake dhewe ndelok awake dhewe nek ndakel disetel ning TV. Oh iya kae bener sing diomong Percil. Oh iya kae bener sing diomong Pak Dalang. Akhirnya menjadi catatan ben rumah tanggane baik. Sakinah mawaddah lan warahmah. Nah, ndang meteng. lah kok metang-meteng iya Pak digoleki ya kuwi kok. Ya alhamdulillah niki komplit niki dalu menika. Nggih, Cak Yuda. Nggih. Ngicipi gamelan, Pak. Ya nanti bathok ta Pak gamelan entang. Entang nanti anu kok. Ora maksudnya piye? Larase ngicipi gamelane. Ya iso, Pak. Iso. Laras gamelan ya tetep iso. Songo iki larase. Oh selindro Madurana Mas. Songo. Lah ya selindro, pelok barang. Apa lagu? Namaku bukan Yuda lagi. Sekarang segera aku ganti. Biar keren, biar ganteng. Nama Yuda ku ganti Arya Kamandanu. Aku Pak. Sapora. Namaku. Iya. Bukan Percil lagi. Namaku. Iya. Segera aku ganti. Aku ganti. Biar cakep, biar keren. Nama Percilku ganti B. Beri basah. C apik. C apa coba? Akeh kan C Cindi Vatikasari. Oh iya. Apa akeh. Namaku bukan Percil lagi. Sekarang segera aku ganti. Biar keren, biar cakep. Nama Percilku ganti. C Codot Maruto. Pak Marsudi jenengan mboten jenengan ganti Pak Marsudi.
Mboten. Oh jenenge wis apik kok. Oh sampai aja ganti. Ya kan jenenge kan kowe. Sampeyan Ora ganti lho. apik. Ganti B beri-beri nang tanganane nang. Ora mungkin wong sehat kok padane kowe. Kulino ngombe jamu ya Jamune sehat. apa? Pak Marsudi paling tidak esuk ngombe jamu, jamu sing diliwat jamu gendongan. Lah kok gendongan dijamu ya bosok cangkemmu goblokmu. Kuwi lho bakul jamu sing digendong. Lah apa cah? Setruk kuwi bakule. Goblok kowe iki. Bakul jamu sing ning jero botol. Apa cukup? Wah angel ta bener. Bakul jamu sing digendong lho. Lah berarti setruk bakule. Setruk. Bakul jamu sing ning jero botol. Lah ya ora sedeng no. Terus diocok-ocok. Mu medase no goblokmu. Lah wis tau weruh bakul jamu weruh. Ya roh, bakul jamu gendongan. Ya wis ngono kuwi wis persis pokoke. Mbok kaya aku. Apa? Dal rene mau Apa? mangan soto pikulan. Ning cangkem ora remuk. Nyapa lo pikulan mbok soto ning cangkem ora remuk wong daging akeh ndok akeh lho. Bakul soto sing ning jero kuali lho. Ora yo mbledos bakule. Bakul soto sing dipikul lho, Goblok. Oh bakule lempok. Bakul soto sing kecil jero lho. Ora yo peri. Sing dicerot-cerot kecap. Raine ora dirubung semut. Sing diiris-iris. Ya lara. Kowe roh bakul soto pikulan. Urung roh. Ditekoki yo. Ora roh. Pak, jenengan semrap soto pikulan. Dereng nggih. Urung roh deh. Lho wis roh meneh. Urung roh. Urung roh deh. Urung roh. Wis roh bakul soto pikulan. Urung roh lho. Ya, krek. Ora roh lho. Urung roh. Lho ngarep lho. Kalau kono lho, Ndang. Jenengan nate semrap soto pikulan, Bu. Dereng. Lho kanca iki tok lho, kanca iki tok lho. Dang. Titenono sampe ngomong urung tonyo kowe malah. Wis roh. Ngomong lho. Soto pikulan. Urung. Oh, urung roh lho, Dek. Ya cok tenan kowe. Atik kereng meneh Ya arep iya goreng. urung roh soto pikulan. Ayo urung roh lho. Sindan kabeh iki wis roh soto pikulan burung. Dereng. Urung padha karo aku ya urung roh aku. Alah. Ngomong Wanimu karo kuwi tok lho. Rumangsamu. Rambutnya kayak badak. Ya malah apik kuwi rambutnya kaya badak. Jajal blangkonmu dinggo. Madhep rono. Lha lha awakmu. He. Bener omonge Caca awakmu kaya boy lho. Boy anak garangan nih. Boy mati. Aku saiki ganti Aliando, Mas. Aliando opo lho. Oli tap-tapan kok Aliando. Dek, mohon Ngicipi. Ora aku ora pengen ngicipi. Aku mung ndelok tok. Nyapa? Kahanane sinden ngene iki kaya ngopo iki tak delok. Maksude Nun sewu lho. Iki monggo. Iki kula ngeten mboten napa-napa. Oh, mboten napa-napa. Cek cilik lho, cek cilik lho. Ning panggung ki gak masalah. Sinden kene cek cilik gong tukul. Bilin LTko goblok. Mohon maaf sayang. Pegang anu Om cakep pegang dulu ya. Nggih. Ya. Lah kok wedi nek arek kok. Kowe ki muni apa? Om sapa? Om cakep. Dek batin wong raine ki takir plontang ngono kok Om. Lele kok iso. Om cakep. Wong kok iso. Wis apa ngomong cok bakal. Lah ya bener iki. Iki bener iki. Bener raine ki cok bakal aimuno. Aimu. Ya. Lendang. Apa? Apa kowe? Ampun. Kapok kowe masih cilik iki lho ngentekno snack papat. Layak adae papat entekne kono. Ora ndelok tok, demok tok, Dik, sampean demok arep mbok kapane. Tak delok lho cara buah ya apa lho, Oh, Dik. didemok. Cara buah-buah apa? Apa, Dik? Urung krasa to, Dik. Apa? Oh iya, iki genah iki. Apa jajal delok? Apa kowe? Anggur merah. Walah bunder-bunder cilik ngono kata Dik sing dicentelne turut toko buah. Lah ya rono lah, Pak. Anggur merah. Cina. Toko Cina ku lak digerus ya diombe karo arak weh mlaku ngono. Ora bener ngono kuwi. Marai elek ngono kuwi jenenge. Cita. Buah, emangnya buah apa? Anggur merah. Anggur. Kuwi lho, Dik. Dalangi lho, Dik. Iya, pinten lah. Oh, ora apa-apa.
Urung mambu, Dik. Jelas, Dik. Apa? Jelas iki. Apa kuwi? Sawo. Ya, krek. Wedi ala ngono sawo iki lho. Sawo coklat terus jero isine ireng sakmene lho. Nyenil. Nyenil. Nyenil sakmene lho. Jenenge kecik. Sakmene lho, sawo. Ganti kok kono, Dik. Dadi kecik ireng ya. Nggih. Nggih, kecik. Apa, Dik? Sik, Dik. Sik to. Kancane urung bareng tak apa. Tentang gagi kowe. Ih, Mas. Apa? Apa, Dik? Masuk, Dik. Apa, Dik? Iki Apa, Dik? anu cara Apa, Dik? Apa, Dik? Rayan. Apa, Dik? kowe tak nek gak apa kowe. Lah kuwi genah, Pak. Apa? Sik padha, sik. Pisan kas ya, Mbak. Sing ngapi ta? Apa ta? Apa, Dik? Apa, Dik? Dik, semangka tanpa biji. Semangka tanpa biji dipecah beyak. Terus duduhe kotos-kotos abang. Jerone abang, banyune akeh. Kuwi dipangan iso ngono, Dik. Sisik padha, sisik padha. Ya. Oh, kleru wong delok. Goblok picek mripatmu yen. Oh, ya nyedak barangnya. Ayo mandi dimo, Pak. Tangane sindel karo wong delok ya beda. Masuk, Dik, masuk iki. Oh, jelas iki. Melon super. Atik pucuke lho jeluwarit. Kuwi lek dibuka suarane roh kowe. Piye? Kretek. Diiris nganggo peso lading ngono kae. Iya. Kretek dipangan mak krenyes. Nek mangane kakean terus ngene. Waduh, sik waduh. Iki lho, Dik. Aku waduh. Iya. Sik. Ya. Kok mburi aku kudu. Ya wis ta. Oleh-olehan percil. Elah ini. Apa, Dik? Apa? Ya kurang Pak Dawa aku mesti. Wis akeh lho jimokmu wis akeh. Wah, wis genah nek iki Pak Dawa. Apa? Iki jenenge jeruk Bali. Jeruk Bali. Gede njabane. Ning jerone iki cilik abang. Kewecut. Kayak kuwi rada nyermunguh ngono lho Mas aku. Rada piye ngono ta? Kayak piye cilik-cilik ngono lho Mas. Lek dirujak ya enak. Seger. Seweger apa tambahi es. Wah, rasane Diombe no. klenyem. Tek. Dik. Kae lho goblok. Iki ya wis. Nggak mau nih. Apa Pak? Buah sing paling larang iki. Masa Buah naga. gendeng. Buah naga Dik dibuka biak jero abang enek berkintik-berkintik Iya ireng. Irenge mesti akeh cilik. ireng akeh cilik-cilik rintik-rintik abang Dik nek abang aja dipangan dhisik. Iya. Kuwi buah naga ya, Dik. Buah naga. Wah, masuk tok. Wah, iki gawedi apa, Dik? Wah, koyo ngene. Apa Dik? Apa? Sik kok guyu ta, Cil? Apa? Apa, Bos? Kok guyu ndumuk wingi apa? Apa? Ayo bener kan. Iya ora apa-apa lagi genah lho, ambune lak sing kene nongko anjane Dik iki ta. Nongko Dik wit damine lho. Wetel nyamplunge cilik. Alah tenan. Katik pulute. Wah. Kuwi lak muwangan ora gruwak. Lah. Kuwi lho dadak miyaki damine dadak ngono. Ngene lho. Dadi nek wong joget Bali lho, ngendi to ya. Bisa. Sitake Dik. Sitae. Oke. Wah. Matamu dhewe wi. ora mripate iki apik lho, Dah. Ngelok-ngelok. Oh iki genah iki, Dik. Apa? Salak. Salak berarti Salak pondoh sepet koclok ya kowe iki. Salak pondok. Salak pondoh jabone ireng, dibuka kan putih enek plastike. Dadi rada dingin-enek nek buka ngene lho. Nek dibuka piye? Nek dibuka lho yen jalan. Dadah. Kata kaya aku udah cocok jangan melon bukan salah.
Tak idoni lho sesuk kok. Kono wis ora ya. Aku seneng iki lho. Awakmu, Dik. Iki sing jogete ngene karo, Dik. Iya. Engko mari kene dijajal. Yo kuwi. Sing jogete empane kaya kesetrum. Yo kuwi. Apa dah? Nanas. Nek dipangan ning gorohan perih. Kuwatir. Waduh. Kudune diisi wadol aku kuwi. Heeh. Dijajal piye Ya jajal lho. Anu nun saya aku langsung 3 lah aku Oh lanjut. nggih, monggo. 1 2 3 telu ya tulis saya jiro lu Telu sik. rene sing Sing cilik gak? ini lho engko sik 1 2 3 bosok Men pamegan, monggo. ya Ya. Ayo kowe barang. ayo delan ado iki kok antarane Ini jogete mesti ngene, Dik. umpane kok sekoke sik anyar lho Dik. Sini sayang agak ke sini dong. Oke. Dan kamu yang di tengah, Dek. Kamu. Aku sing kiri Ora iso tak antem. Bagianmu kene ora iso. lah Hei, kowe ora gelem sandengku kono, nang sawah kono. ora anu mbak Piye? nesu karo kancane Aja ning sawah, ngantek ning sawah disuluh wong kowe. Lah padha. ya mbokmu iki sing nyuluh kowe cantiknya apa guyu lah tak rabi kapok kowe. Kaplok usane. Kaplok tenan lho engko. Gandengane dhewe-dhewe. Oh, kowe iki gelem ra gelem karo aku. Dek, iki Piye? lho, aku lan ndeke gak apa-apa lincahe lho. Ya ora apa-apa to. Jogete piye? Jogete iso ngene-ngene lho, Dek, mendut men. Mulane somben sekoke sing kiwae gentinan anyar. Oh lah ya ben imbang ya. Namanya Mbak siapa yang ini? Mega. Siapa? Mega. Hah? Padine lahar nyedak. Oh iki jare wis diomongi Ora tak mau. lho ora kenal. Genah jenenge. Hahaha. Ki ngenyek sisi pecah iki. Ya cok cengelmu tenan. Lah padine kalah ganteng lho. Ya ta? Mega dari mana? Ya dari sini. Ya dari hatiku dong. Lah Ya, Mbak Mega. alah. Kita kan Mbak udah menjadi Mega. satu. Iya, kamu itu bagaikan Romeo dan Juliet. Aku Romeonya, ini pedet. Nerak bokmu Oh, iki. nggak usah. Yang sebelahnya yang tengah Mbak siapa? Yang manis ini yang unyu-unyu. Piye, Dek? Pici, Lah, Mek. nom-noman. Unyu-unyu. Penyu. Ini loh tak warai. Biar ngomong jangan ngomong. Agak maju dong, agak mana? Namanya siapa sih? Ini gitu kali. Namanya siapa? Hah? Jenengnya? Mohon birnya dikondisikan, nggih. Lah, ini bahasa gaul. Gimana sih? Oh iya. Namanya siapa? Namanya Vici. Vici. Vici, Kakak. Oh, Vici mau kucing bingit. Aku mau kucing Iya bingit. omongan nopo to, Pak? Oh, yo Bahasane casak iki lho bahasa gaul. Mau kucing bingit. Kan bahasa gaul, ya. Cemungut Seperti Cemungut itu. mau kucing bingit. Apa sono jajal entah. aku gak iso, Pak, aku gak iso. Ya warai tak warai. Iya. Bebek. Beb. Lambene Cangkemmu lodoten goblok. Bebek. Arek kaya wong stroke ngono. Iya, Pak. Diwarek. Piye, Pak? Bebek. Mau kucing bingit. Mau kucing bingit. Cemungut ya. Rono lo madepe rono. Madep sini. Kakak gejalanya apa? Oke. Gejalanya apa? Seteruk. Menengan sih Mbak iki ben ngomong ta. Bebek. Piye to, Pak? Bebek. Cemungut ya. Mau kucing Iya, Ai. bingit. Mau kucing bingit. Heeh. Aku kan. Aku aimu. Aimu. Aku gak iso. Mau kucing. Kucing. Mau kucing bingit. Iya, Beb. Cemungut ya. Cemungut ya. Bebek. Bebek marah topean. Iso. Heeh. Terus, setae. Iki sapa jenenge? Piye? Nanya apa?
Teko-teko jenenge nyapa? Ya kaya aku malu bebek. Lah nyapo kaya ngene dibebek barang lho. Kowe tak jeneng-jenengmu lah mau dhewe. Lah nyapa teko-teko jenenge? Kowe apa sensus? Ya ora, pero ya pengen ero to wong. Lah nyapa to? Ora usah. Alah jeneng dul mari gedhe ora gelem kok iya. Wedok kok jenenge dul wong wedok jenenge dul lho goblokmu ki lho. Jenengmu lho sapa? Lah nyapa teko-teko? Ora oleh. Wablok ngono lho, gak kaplok ngono lho, modele mlili lho, matamu nyapa mrih diculek pisan, tak culek lho engko. Oh tak idoni lho kowe kancane meneng ede rumangsaku. Kene. Aplok ora kowe. Apa ora kowe? Ora apa-apa, ora apa-apa Dik. Adik aja ini. Sepiro kandele kulitmu? Lah tak warai. Lah kampleng nah aku. Ora wis. Sepiro kandele kulitmu? Sepiro kandele kulitmu sik kandel kulite jet ta mongi. Sepiro bantere playumu? Banter playune sepur. Rumangsamu apa? Rumangsamu apa? Larang brambang timbangane lombok. Mosok to? Alah Pak. Larian goblok. Rembug bubar. Larang wong lanang timbangane wong wedok rungono kowe. Wis Ora krungu. Wis ra mageri nyeklekno gapit. Ora nyegeri ra duwe duit. Padahal Alah. Iya wis masuk iya ya wis. Malah curhat. Gayamu apa? Gayamu Rumangsamu. rumangsamu. Kaya ayu-ayu dhewe. Heeh, kaya ayu dhewe. Mandak raiku kaya tungkakmu. Mandak lho, goblok apa piye to iki? Raiku kaya tungkakmu. Wonge ben wedi. Mandak Aku ora wedi. mandak raiku kaya tungkakmu. Lah kok nyenani kok guyu lho? Rumangsamu apa? Rumangsamu apa? Serandale gua ngidul. Bakale awake dhewe kumpul. Serandale gua ngulon. Bakale awake dhewe kelakon. Waktu-waktu sandalan. Kuat moto kuat hati gronjalan. Nah. Sing keri dhewe kok goyangmu. Agustus Januari. Aduh mentok. Harian. Agustus Januari. Putus gak putus hari ini. Dunia tidak selebar Katok kolor. daun kelor. Daun kelor. Mangsamu apa? Kapok ra kowe. Ora serak, Ah iki lho tak teni iki lho tak teni tak teni. Piye ora ndang ndang. ora serak, Ora sotil. ora wajan, Ayo, tanda. ora melak, Ora kentil. ora doyan iki lho gambarmu. Hah. Lah bokong elik kok ngono lah didikane. Ora serak, Apa, Pak? ora serak, Ora sotil. ora wajan, ora melak, Ora kentil. ora doyan iki lho gambarmu. Loh. Walik. Masa gambare kaya Asline karepe sing ngarep. Wedi dhek, wedi. Cak, aku ora wedi ngopo wedi? Alah. aku arung Mangsamu apa? Aku ora ciri-ciri lho. Kaya lanang-lanang dhewe. Kaya lanang-lanang dhewe. Mendak raimu mingkup, Mandar raimu mingkup, irungmu nyeprok, irungmu mlekrok. bocah rambut jaji. Rambut jaji. Mangsan Ingah kaya ingi. lanang-lanang Oh, dhewe. lanang-lanang dhewe kok bagus-bagus dhewe. Bagus dhewe. Arep nyapa kowe? Iki sengkuni iki repot bisa sengkuni iki. Mari. Lah iki bolong aku, Iku iki iso bolong bolong aku lho. kocok kowe. Lah kene lho Dek, kene telu lho. bolone. Lah aku bolong kene kok iki ya. Lah rumangsaku kene lho, Pak. Rumang sama kowe bagus-bagus dhewe. Ya, Lah Bret. masalah aku ya wedi. Bolonganmu irung kok wombo to. Lah kowe pengen ndelik ning tak serote ngene nya. Lah beda karo tak udo lho. Ngelokne Dek, ngelokne. Ah, sebenarnya, Rumangsamu lho. Aku wong sabar. Wong lanang aja nganti wedi to Dek. Sabar. Awakmu sebagai wong lanang tunjukkanlah pelananganmu. Eh, kelelakianmu. Lah ya kelalakianmu Dek. Piye ndang? Malang krek. Malah krek kok goceki kono. Sikil begagah. Melaku etek. Batoh. Geding. Lah nek kaya golek. Niki nembang, kudune Nembang. nembang jogete kudu bareng. Aku sing belajari. Apa lagune? Lagune ngene. Sing ngurung apa? Sing iki manut mbake ae lagu. Heeh. Dadi mbake biasa. Tapi ya Cak dites Percil. dalam Mangke wonten bintang tamu lho Pak Percil. sinten? Oh. Ini Mbak Yosi. lah roh. Pon ngerti. Lah kuwi sekarang aku ganteng wis sawi. Oh nggih, oh pun gandeng to. Wis tau gandeng berarti. Wis tau di anak loro rene ndase. Ya enek. Kaya truk e. Enek tapi cilik nyenil. Nil. Saurunge nyanyi ya dites jogete sik to, Dik. Oke. Paling tidak joget dangdut iki kaya apa? Anu kendange kendangan Mas. Jaiponge nak cekelen Mas. Ya jajal tak delok sik. Umpamane sampean joget dangdut tak delok. Kahanane iki piye? Kaya apa leh menjoget dangdut? Mulai saka kono kene Ya. iki ke terakhir. Sinten pundi? Mbak Fitri, Mbak Mega napa? Sampean sik. Sampeyan sik. Jadi ngene to lho, Mbak. Sampean lagune apa, Ndang? Ndang sampean milih. Rada mundur maju ben ku contoh. Lah apa maju apa iki lho? Iki lho. Ngene lho iki nang kene yo. Nah, iki mundur sik. Lagune apa nyalaga apa? Inilah contoh Aja dipeleroki. joget dangdut oleh Mas Percil. Iya. Oke. Iki ngene tok lho, Mbak. Sampean jogete mung ngene tok. Set ngene tok. Eh. Mas ojo dipelo.
Nah, bisa ora? Pelatih koreografinya nggih. Oke. Ya diajari sik engko ben Pripun? terus. Wah aja guyak-guyu kowe. Engko sing nomor 3 kowe. Heeh, tangane pripun? Tangane ning bangkean. Ah. Sikile tengen nang ngarep maju. Lah, sing kiwa dileh pojokan mriko lho. Rada ndek, set. Ndek. Iki rada dundur nih. Padinan Iki dungo. rada dundur. Iya, iya. Masuk. Urung. Set. Rada ndek, set. Iki rada dundur nih, ngene masuk. Ndang. Ya. Mas aja diplero. Lah, yo ngono. Yo. Ayo. Aduh. Hei, op. Mau apik dong. Ganti. Masuk ganti. Ayo. Rada-rada Dek, wong peteng ning kono. Ya, ngene to Mbak ya. Sama alon-alon. Ngene to. Mas ojo dipe. Asik. Oh yes. Oh no yes. Oh yes. Oh no. Iki tak warai joget ten. Lho ora maksudnya lek joget iki karo mendesah ketoke sing delok merangsang ngono lho Dik. Mangsaku Pak. Iki cah nom-nom iki polae. Tangan. Iya Dik sing rada jogete mendesah lho ya. Halah. Mbane kaya anu pitik. Benekno. Ya. Rada Dek. Bapak Rada Ndek. dundur nek lara dundur ora kena iki. Masuk. Ndang. Rada mendesah Dik suarane. Mas. Kok iso lebay ya? Ya ora maksudnya wong-wong iki ngrungokne ben iso. Oh yes. Mas aja dipleroi. Oh yes. Mas aja dipoi. Wah, Ada iso kaya ngono. bagus. Ganti Mbak Ina. Sampean lulus. Aku mau rasanya apa? Alah kene. Aku rasa lho. Iso. Dia ben sak pola-pola dia rasa diwarai. Ora lagi lara diresiki ra kena. Ayo, mana sik. Kudu dipraktekke lho, Pak. Rada ngene. Rada Dek. Iki lara di anu ngene enggak iso. Masamu aku meja. Ora iki cara anu ki awakmu pitik untulan dadi ta. Iki Arek didu. kowe pitik untulan apa tadu. Ayo Dang. Sing Ye. apik. Ya kaya mau lho kaya kancane. Kepemburan. Sapa kamu? Wakmu ora ngono beda. Gerakane warana. Ya, Dang. Dik. Gerakane warana. Mas. Sik wis delok sik, ngetono sik koyo babi ya. Mas aja dipleroi. Mas Asik. kaya Asik. Wis masuk. Ndang awakmu. Piye ki nek ora iso? Ya kaya mau lho Ya iso. kudu iso. Ki mesti Ya kudu dilapi ae lho. mesti api iki. Ngene. Ya. Ki terus. Ya joget ya mau ta. Wis. Malah plempoken kok. Bocah Dang. dicekoki. ngene. Oh yes. Urung. Set. Dang. Set. Heeh. Mendek. Tiga. Nah. Lho, kuale. Ngene lho. Lah jare kok nyedit kok wale. Ora kae lho Jadun. Ngene. Lah. Terus. Lah mlaku. Mlaku. Etek. Hei, Mas ngene lho. Joget Dang to. Nah, yo. Mas aja dipleroi. Lho, Dik. Lah piye? Dik. Klepet Kok dol. kaya Klepet dol. Dik, kok iso kaya nang pinggir dalan to, Dik? klepet dol. Titiran dawet ki lho. Lah iya.
Ajek. Weh, lho iki urung dijajal lho iki. Wes ngono. Urung apik lho. Balene pisan, Kas. Pisan, Gas. Aja alon-alon lho, yo glandung. Lah sing apik. Mas, ayo. Wes. Wes. Ndang nyanyi yo. Aku sing joget. Oh ya. Nyanyi, Nduk. Mas. Ya. Mas aja dipleroi. Wah, aja timbangane klek Ben. Apa? Sik tak dusane sik Dik. Wes isa. Aku iso.